This is Jamaican Audio Mau Mary featuring DJ Wajin Project. Oi bolo, iki battle orang gue cor-coran, nanging battle gue nyambung seduluran. Iki battle orang gue banter-banteran, nanging battle mau kanggo hiburan. Son api kuwi ora mung perkara horeg, ora mung perkara ger, ora mung perkara sate wakeh ditompo renteng-renteng nganti kaya kenteng. Nanging son sing api kuwi son sing ora ngelek-ngelek marang son liya. Hei para sonmen, sing durung iso ayo panggah dadi kanca, sing wis rumangsa suhu amet, aku tak mbok dulu. Wajin Projects. This is Jamaican Audio Mau Mary featuring DJ Wajin Projects. Oi bolo, iki battle orang gue cor-coran, nanging battle gue nyambung seduluran. Iki battle orang gue banter-banteran, nanging battle mau kanggo hiburan.
son apik kuwi ora mung perkara horeg, ora mung perkara ora mung perkara sapik wakeh ditata renteng-renteng nganti kaya kenteng. Nanging son sing apik kuwi son sing ora ngelek-ngelek marang son liya. Hei para sonmen, sing durung iso ayo panggah dadi kanca, sing wis rumangsa suhu amit, aku tak mbok dulu. Maju Projects.